Saya Niken Saputri. Tutup. Matur terima kasih. Iki uga ana pamundutan napa Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sinden. Ben ora leren. Sapa iki yo? Anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Sutya. Sutya, nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Sampun. Sutya Mbak Enggar arep Siap. mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo, nggih. Mangga, yuk musik. Ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris, mangga. Victor yang tengah no. Yuk. Astabrata suka. Nanging tak lali tak bisa lali. Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir Dik Sinta. Yo, jumeneng sepati. Duduk ntar gak apa-apa. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Heeh. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka, yuk Gerajakan. Ya, nggo penutup limbukan. Ya, dadekke, yuk. Gerajakan Banyuwangi raino biangi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake susah hati
Sirsiran nambi kangenan ing asli ya nyuwangian. Yuk, asik-asik. Iya yo iya iya yo. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ilangake susah ing ati longgoning pasir-pasiran semburan reredawan ambi mangan ning pinggiran kang wadon piru-piran. Gandeng tangan ning pinggiran pinggiran pesisir gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-siran nambi ning asli Banyuwangian sira-siran nambi kangen ning asli Banyuwangian. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandanya Kandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa Ana gondongan berselanya krono Tandanya riang wangi kuku sing
Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan lima Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang Hamsa? Pancen bener Pandhawa dipagri pipit liribi bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh pepak Sinaraja Ratu Dwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa yana kono. Weh ladalah. Banjur katone piye? Yen Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono, Kakang. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir. Arep nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada ning bola Bali. Ana satriya sing jenenge Werkudara. Mripate awas. Watone ngerti yen aku lagi nglakoni sandi upaya. Ketitik Werkudara ngongkon aku supaya nyiyagakne prajurit kanggo sangkep gegamaning ayuda. Wah. Lah banjur iki piye? Dawak. Nun. Miturutmu piye, Gok? Mung kari Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Yen ratu telu iki mau wis kelakon ndak bondo tangane, tak serimpung sikile. Lan tak aturake marang Sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakale gedhe ganjaranku. Ampun gumampil riyin. Ngaten nggih Sinuwun. Ngamarta, Dwarawati lan Mandura niku tritunggal. Kok iso tritunggal? Ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan. Kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara. Ning sing pungkasan ngerangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot. Sing abot sapa kok? Lho, nggih sedaya. Ratu telu niku wau sami-sami kuwate padha-padha digdayane. Aku nyawang Puntadewa. Ratu mung klemar-klemer. Nyidak telek ora pendeng. Nggih. Ketoke klemar-klemer ning nek pun Musti Kalimasada jagat niki iso horeg. Niku lagi Prabu Puntadewa. Dereng melih adine Raden Werkudara. Raden Werkudara niku nek pun tumandang niku mboten micara ning sing diobahke cukup sikile. Jejeki wong nek rung sing dijejeki tele-tele niku rung leren Raden Werkudara. Werkudara nggih. Apa meneh Werkudara duweni iki senjata loro ya, Kang? Heeh. Sing kaprah loro? Senjatane Werkudara apa? Ingkang sepisan wujude gada. Jenenge gada rujak cingur. Rujak polo, rujak cingur. Malah badokan wae. Sing ngangka loro wujude kuku sing sak depa dawane. Jenenge kuku kacamata. Pancanaka kok kacamata. Nggih, Pancanaka, Ding. Niku Werkudara. Dereng melih adine Werkudara, Panengah Pandhawa. Nggih.
Panengah Pandhawa nggih jenenge Raden Janaka ya Raden Arjuna niku satriya madukara. Yen wong lanang gandrung karo kasektene, yen wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi nggih. Duweni keris. Jenenge Kiai Pulang Pergi. Pulang Geni, pulang pergi. Pulang Geni. Janaka nek wis kadung nesu pulang geni niku diarah ning ngalor, ngalor akeh wong mati. Pulang geni diarah ning ngidul, wong kiblat kidul akeh wong mati. Diarah ning etan, etan akeh wong mati. Diadhep ning ngulon, ngulon akeh wong mati. Pulang geni kok dincepne ning lemah, apa akeh wong meteng. Oh ya enek. Kerise Arjuna. Oh. Sampeyan ampun gampangke, ampun nyepelekke. Niku lagi Werkudara, lagi Janaka Pandhawa. Jenengan kok aja nandingi Pandhawane dhisik. Jenengan nandingi anak-anake Pandhawa mawon dereng karuan menang. Anake Pandhawa apa ya sekti-sekti? Lho, pripun to? Anake Raden Werkudara niku sing kaprah sing kundang wonten 3. Raden Antarja, Raden Gatotkaca, Raden Antasena. Antarja nggih. Antarja niku menungso setengah ula. Sampeyan nek musuh Raden Antarja, Antarja kirane kalah sithik, Antarja sambat ula sak donya ken ngruyuk sampeyan. Antarja nggih. Sampeyan arep mangan ning piring ana ulane. Sampeyan teng arep ngombe ning gelas ana ulane. Sampeyan arep nguyuh jero kathok enek ulane. Ula apa? Ula kathok. Antarja, Antarja. Adine Antarja Gatotkaca. Niku nggih sekti iso mabur duwe aji Esmu Gunting Brajamusti. Esmu Gunting Brajamusti. Dayane Esmu Gunting Brajamusti apa? Oh, mabur ngambah gegana. Niku mungkin nek pun Gatotkaca mancik pundake musuhe kok matek Esmu Gunting Brajamusti. Gulu ditekek saya siset tugel ndase musuhe. Oh. Kuwi Esmu Gunting Brajamusti. Ah, dayane kuat banget niku. Wong sak donya sing duwe Esmu Gunting Brajamusti niku wonten kalih. Sapa? Siji Gatotkaca, loro bojo kula. Bojomu ya duwe Esmu Gunting Brajamusti. Pripun? Malam pertama matek aji Esmu Gunting Brajamusti, saya siset. Terus dadi tole. Gatotkaca. Mula sing ngati-ati. Kula kok mboten ngeden-ngedeni sampeyan niku mboten. Dik ngedapi-dapi, pripun mumpung jek yaketen nggo balik mawon nggo mumpung sih ana bis. Ning arep dikaya ngapa lan kepriye? Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sing baku aku dongakno lho. Nggih, kula dongakne andum tugas. Kok andum tugas piye? Jenengan maju musuh Pandhawa, kula tak mbantu andum tugas nyepakne pendosa nggo ngusung jenazah sampeyan. Oh, ngedian malah nyengkake. Yayi Dimboko, piye Kakang? Slintru sing dadi rasak. Mara gage tatanen barisanmu. Tak trajange wong Pandhawa.
Oh, wah. Four. Oh, hey. Wah. Hey, ka. Hey, ba, oh. Oh, wah. Ba, ya. Hey, ba, Oh, yo. Yo. Maju dongeng entik-entik si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan weh oke sete gustiku Prabu Hamsa Singaludra aranku Setyaki ya Singa Mulangjaya Sumingkira dudu kowe sing tak goleki Setyaku arep ngrangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Bosen urip kowe ya. Kelakon panjangkamu
yen bisa nandingi Raden Setyaki. Wani karaku entek wedine kariwanine. Babo, babo arep ngopo? Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tatal grajawu. Leno pangindamu. Tebiah dadam lengsati gamu. Guroni biatangmu kowe. Sigara bala kang tumingal perang campo samya matali Radet wilep sing tata dany mangkong manguncang niti Antep tangan Mustiaki.
mati. Hot, oh, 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 and saya, oh. And ah, and ah, and minggat remuk yalungmu. Bener. Weh, Edian menungso biru. Ayo maju oleh. Hot, tanda, utiar, hei, ayo maju, hot, Dijiro wong loro. Hei, so
Wah, ya. Tombak Kyai Singgol Modot. Ho, hit, hit. Ho, ha. Hit. Ah. Edian. Hot, ha. Wes. Ho. Wah. Ah. Hit. Tak. Ah. Wah. Hei. Wah. Ayo. Woi, lah talah. Arisan Argo bentar. Gulungan genderamu bongko ana gegamanmu. Prabu Hangsa kang bakal magut ana pupuh. Satriya mencorong dadane kaya meteor sapa kae. Satriya pringgondani Raden Gatotkaca ayo. Aja kakean gunem maju yen kepengin ilang nyawamu. Wah, sumekian kowe. Tenjong kerat kowe Gatotkaca. Oh. Wah. Dadane mencorong. Aku ki yang geruh dodo no pikiranku kon ndi. Hai. Ha. Ho. Hai. Wes. Wo. Hei. Ah. Hei. Da. Ho. Ho. Hei. Ah. Ah. Hei. Ah. Mutiar. Oi. Go. Ah. Wait. Ah. Oh. Hot. Oi. Asik. Ayo yo. Hot. Ah. Ah. Wes. Ah. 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 Baik. Ah. Ho. Ah. On. Ah. Baik. Ho. Ah. Woi. Oh. Weh. Ah. Baik. Ho. Hei. Ah. Wait. Buh. Ah. Ah.
kaping 3 asih rentah. Weh, Edian. Iki menungsane sing arep nuku Kalimasata. Ayo dodok, mangap. Dilek. Kowe Prabu Amsaya? Kowe Prabu Amsaya? Ayo, kowe arep nganake sesaji kala lodro aku to sing arep mbok rangket? Rek aku to sing arep mbok rangket? Ayo, bali ora? Bali apa ora? Aku gelem bali yen wis bisa ngerangket Ratu Telu Prabu Puntadewa, Prabu Kresna lan Prabu Baladewa. Piye balenono? Piye? Aku wis bisa bali yen wis kelakon ngarangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandra dublak wacau bongko bajingan. Ayo ngantemo. Kurang aman betat yo kurang sekti meguru. Ampyak aku yo direbutan kemejangan ati. Ayo 1000 barang maju, 100 barang ambios kepungsuk ganteng tanah Jawa. Ayo iki rasa kowe. Ya! Mau pulang ya? Mau pulang? Mau pulang? Sebelum pulang tak tusuk dulu ya kamu. Ki apa? Kiai Nenggala kiblat 45 pancer kabeh wis keberbeken karo kasektene Kiai Nenggala. Pengen njajal? Pengen nyoba? Wis pirang-pirang nyawa sing diuntapke karo pusaka iki. Nyoh klebu tampan rasakno Kiai Nenggala. Mati toh, mati. Cah Wonorejo dilawan. Alaran sih. Keparat si murang tata wani tanding kelawan mami iki satri yali Jayeng Palu Gonsa Yakti Apa siratan Masti
Ora narimake patine Kakang Hamsa. Dimbaka kang bakal makut ana ranang kono. Ah. Gedhe dhuwur sapa iki? Werkudara. Ora narimake patine Kakangku Hamsa. Maju. Den pengin tak susulne Masmu Hamsa neraka jahanam biangsat. Tot. Ah. Hai. Hai. Hut! Oh! Kek! Ah! Oh! Ayo! Umat! Oh! Ah! Hut! Hut! Ah! Hai! Ah! Hut! Oh! Oh! Hei! Tiaku! Wah! Hei! Hai! Wah! Ah! Hei! Hai! Ah! Woi! But! Ah! Whoa! Hei! Ah! Ah! Hei! Ah! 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 Hut! Ah! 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 Wah! Nah! Ah! Wah! Bah!